Halo Bes, aku tuku neh buah iki Bes. Kalian ngerti para buah iki Bes? Iki wis langka, iki jenenge kesemek. Aku suwen ning buah iki. Sekilo ki 15.000 ning kene. Kidek ini isine aku njupuk 11.000 Bes. Nggonmu enek apa ora Bes ngene iki? Ning pasar apa anu? Terus kalian seneng apa ora Bes? Ki ning gone kalian jenenge apa? Lek ning nggonku kesemek. Iki ngono ka lho Bes, lek ning Cina ki apa? Buah apa jenenge? Alah mbuh lali aku. Tau nyebutne tapi kok lali. Iki enak lho Bes, krenges-krenges ngono ki legine iki ora legi piye ngono. Legi, seger. Krenges-krenges. Oke Bes. Ki aku arep isuk ritek arep maem buah ben sehat.